Malaikate mudun munggah maneh. Sing jawab salami semangat. Mugi-mugi sing turung duwe bojo enggal-enggal ketemu jodoh. Sing jawab salam semangat. Sing duwe utang mugi-mugi pinaringan lunas. Basang utang kok semangat. Kalau gini berutangnya oke-oke. Sing duda-duda rondo-rondo. Muka-muka cemepak. Sudah walu kok sing jodoh wae. Cemepak tentrem atine. Khususan sing sepuh-sepuh mugi-mugi cemepak. Sopo ngomong pati nih. Wong tua ibu aja dipatek-patek ke suwe-suwe. Malah matek ke mana. Muga-muga cemepak istiqomah ibadahe. Amin Allahumma. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Innal hamdalillah. Subhanaka ya azim. Subhanaka ya mu'azzam. Subhanaka ya hayyu ya qayyum. Subhanaka ya alimas sirri wal khafiyyat. Subhanaka ya ba'isa man fil jadalati wal masmukat. Allahumma fasalli wa sallim wa barik wa tarham wa tahannan ala abdika wa rasulika nabiyyil ummi wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. يقول الحق تبارك وتعالى وهو أصدق القائلين أعوذ بالله من الشيطان الرجيم قالوا سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم صدق الله العظيم وبلغ رسوله الكريم wa nahnu ala dhalika minas syahidin asyakirin summal hamdulillahi rabbil. Wonten ngarsanipun para alim, para sesepuh, bini sepuh, aji sepuh, kasepuan sedaya, binangkung dumateng Romo Kiai Haji Ibnu Hajar selaku pengurus Suriah MWC Candiroto, dumateng Romo Kiai Haji Fauzi Arkan saking Solo Tigo ingkang sakmangke wonten perjalanan kita tindakan mugi-mugi dipunparingi perlindungan kalian Allah. Lancar perjalananipun dumugi telatah canggal mriki. Dumateng Ibu Kades Canggal saha perangkatipun sedaya pengurus ranting NU Desa Canggal, ibu-ibu muslimat, mas-mas Ansor Banser, ugi mbakyu-mbakyu Fatayat Ibnu IBPNU sedaya kemawon ingkang dipun mulyakaken dening Allah Ta'ala. Niki Jawa, monggo kita sareng-sareng mau suratul Fatihah. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ini ping pitu, ping pinten?
muka-muka mendungi ngalih untuk beracara utani terus. Ila hadihin niyah syai'un lillahum minal fatihah. A'udhu billahi minas syaitanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ar-Rahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyaka na'budu wa iyaka nasta'in. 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 Ihdinas siratal mustaqim. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. Kula nate maos maca Fatihah ngeten iki malah deres. Nggih pancen kula njenengan iki namung makhluk. Makhluk niku tugase namung doa, donga. Sing ijabah sinten? Gusti Allah. Para rawuh, para lenggah, kakung mewah putri ingkang kita mulyakaken. Minangka purwakaning atur monggo kita sesarengan ngucapaken syukur wonten ngarsa dalem Allah Taala. Awit keparing kanikmatan ingkang tanpa kawical-wical. Terlebih nikmat kesehatan. Sehat kabeh to niki? Niki kula mboten mriksa pun semerep. Nek kakung-kakung niki do sehat, tandane niku do wani nyumet udud. Ibu-ibune nggih sehat-sehat, tandane niku do sami pupuran, do sami bengesan. Mergo kula mboten nate teng rumah sakit niku pirsa wong infusan penyakit tipes kok bengesan. Sing ngono pucet mboten nggih. Alhamdulillah kula njenengan ditakdir sehat. Lajeng waket kempal wonten majelis ingkang sae, mugi-mugi kanthi niat ingkang sae. Salawat ma'asalam mugi-mugi kaaturaken dumateng junjungan kita Nabi Agung Sayyidina Muhammad. Sayyidina Muhammad. Kanthi waosan salawat monggo sareng-sareng shalatullah salamullah ala Gusti Zat Kang Maha Mirah. Amin ngoten nggih. Niki donga. Ya Allah Gusti Zat Kang Maha Mirah. Amin. Paringono rizki murah sing barokah, tebih saking sedaya musibah. Amin. Salatullah
Alhamdulillah niki mirengaken azan sekedah ya. Para pilenggah, bapak-bapak, ibu-ibu, sedaya kemawon ingkang kita mulyakaken, menawi wonten azan, kesunahanipun kula jenengan niki diken jawabi. Nggih, mboten? Azan sing pisan mawon, aja sing loro sing telu mbok malah ndak kesuwen. Diken apa? Jawab. Lajeng kula jenengan diken syukur. Lek krungu adzan dikon muni alhamdulillah. Lek tenggen kula niku kathah semparakan niku ana adzan kok malah kuat. Ya ini kok wis adzan. Teng mriki anten mboten?
Wong ya teko. Mesti ora teko. Alhamdulillah summalhamdulillah. Kula jenengan niki wekdal sak menika dipun takdir dening Allah Taala waget makempal wonten mriki dalam acara pengajian triwulan. Pengajian apa? Triwulan. Kula jenengan kedah syukur. Kula jenengan saged ngawontenaken acara asara besar tanpa ada jaga jarak. Jaga napa? Kula jenengan wingi lak pontowo rong taun niku apa-apa kudu mesti jaga jarak. Saniki jaga jarak. Jaga napa? Wingi nane niku tasik kemutan kula jenengan wonten istilah PPKM napa? Kula niku nggih merasakan PPKM niku. Penurunan pendapatan kiai dan mubaligh. Nah, saniki insyaallah pemundaan. Wonten lockdown. Alhamdulillah saniki pun lockdown. Niku kedah kita syukuri. La in syakartum la azidan. Lek disyukuri niku insyaallah tambah kenikmatane, tambah kanugrahane. Amin Allahumma. Ana uwong ana masyarakat diwehi sehat ora syukur, ya musibah niku bakal teko maneh. Purun mboten kula jenengan dikirimi virus kon ora maneh. Virusnya lak virus kon ora nggih mboten. Kon ora ngaji, kon ora nyambut gawe, kon ora seko, kon ora kumpul kum. Asane iki kon iya. Kon yo ngaji, kon yo kumpul-kumpul, kon yo do silaturah. Alhamdulillah. Niki kita syukuri estu. Dipun paringi desa sing ayem tentrem. Amin Allahumma. Riyen niku wonten cerita-cerita saking Imam Hasan Al-Basri. Imam sinten? Hasan Al-Basri. Kenal mboten Bu? Lek Ferdi Sambo kenal? Ngetos Ferdi Sambo. Masanya kenali Ferdi Sambo kok. Karo imame dhewe Imam Hasan Basri kok ora kenal. Imam Hasan Basri niku tiyang Baghdad. Ngetos Baghdad mboten? Gembian mereka ngetan. Budi gembian ngetan. Oh, gembian mereka. Wonten Baghdad Irak nih. Jenengane kiai niku nggih pancen ketriye niku dados sambatane masyarakat, sambatane wonten setunggal wekdal tiyang niku sowan dateng Pak Yai Hasan Basri. Pak Yai Hasan, nun sewu, kula niki rumah tangga niki kok ora tahu ayem tentrem. Ana ne mung tukaran wae. Bojo kula ngamuk, kula mendel. Kula sing ngamuk, bojone meneng. Ono ni ngamuk-ngamukan bareng, meneng-menengan bareng itu orang tahu. Ono ni amuk, hawanya niku panas mawon rumah tangga niki. Niku sebabnya nopo to Pak Yai, nopo mergo akad nikah riyen niku pas dino ni orang pas, pas dino sial bareng lahir gendermu. Apa bareng naga sasra, naga dina, apa naga sari.
lek pancen niku dinane dina sing salah kula biyen niku lahire niku Rebo Paing lajeng bojo kula lahire niku Jumat Legi menawa kok salah kula niku tak akad malih kula tak moro teng ibu kula lek pancen dinane salah kula tak mlebet malih teng weteng ibu kula mangke lek dinane pas sae tak kenet den-den. Jawabanipun Syekh Hasan Al-Basari itu namun alaika bil istighfar. Kowe ku sing akeh maca istighfar. Lajeng boten dangu wonten tamu malih. Napa kan sampean rumah tanggamu rusak? Oh boten kula niki tasik DPR. Tasik napa? DPR niku durung payu rabi. Napa, Pak? Durung payu? Wong kula niki derek payu rabi kok Pak Yai. Kula niki lho. Setiap usaha kok boten wonten sing pas. Kula niku nate derek juragan 5 tahun kok ya ora tau kecocokan. Akhirnya saiki kula niku budal teng bank, teng pegadaian, gadekke BPKB, gadekke surat sertifikat pun kula tak coba usaha modal dhewe. Lah modal kula sing kathah niku mboten kok malah bati malah modal madul. Napa Bu? Niki sebabnya niki nopo kok ora ketepakan kula niki usaha. Kula janjane pengin dados dukun ning ora duwe rapal. Kanjeng Syekh namung njeneng lajeng dawuhi alaika bil istighfar. Sampean se okeh leh maca istighfar. Lajeng wonten tamu malih. Kanjeng Syekh kula niki gadah omah niku kok penyakit terus. Lek kula sehat bojone sing lara. Bojo sehat kula sing lara. Bojo kula sehat anake sing lara. Sing loro, mboten niku enten mboten. Penyakit niki lho kok mboten medal-medal saking griya kula. Mubeng terus. Napa sebabe omah kula niki sing madhepe keliru. Omah kula sak niki ngadepe niku ngawer. Lek njenengan dawuhi supaya kula niku ngadep etan kulon lor kidul napa madhep dhuwur mboten? Tak lakoni. Matur dhuwur lak kados teng niku nggih. Mlebete saking nggih. Kanjeng Syekh namung ngujeng alaika bil istil. Sampeyan iki sing akeh istil istighfar. Nah niki jarang-jarang keranten para ulama niku pancen nggih segala maslahah, segala aduan, segala masalah niku obate mung siji. Beda lek jenengan sowan Pak Dokter. Jenengan sowan loro untune. Diwehi obat. Loro pusing kepalae diwehi obat bodrek misal. Loro weteng diwehi obat napa bot? Bodrek. Sukune sakit bodrek. Lah iki dokter bodrek niki. Tapi lek romo kiai niku kadang ngendikane mung istighfar, ternyata istighfar itu bisa untuk menyelesaikan segala masalah. Kados kula jenengan niki ngawontenaken pengajian niki lah supados kula niki nyocokaken gelombangipun Rasulullah sallallahu alaihi sing ranggenah
dadi berubah dadi genang. Ani ku manfaate pengajian sing ra bener dirubah dadi tambah ben nggih mboten. Atos mik niki. Mik niki lek setelane kok mboten cocok. Niku mestine munine ora kepenak, kemresek nggih mboten. Jenengan sing tuwa-tuwa ndak seneng ngrungokno radio. Niku lek gelombange mboten pas, niku nggih kemresek. Nggih mboten. Asa niki wong kathah urip niku sing do kemresek. Iki meja tapi ora ana apa-apane. Pancen di model mboten? Jam tegelan ngene. Oke. Dugi pundi niku lho. Kemresek. Nah saat ini kenten peristiwa niku malah Pak Polisi nembak Pak Polisi ditangkep Pak Po. Mergo pun aduh soko sunnah sunai rosu ora pas karo gelombangi kanjeng. Bila kulon jenengan niki do kumpul do lumpuk niki dalam rangka menyesuaikan gelombangi sinten kanjeng. Nah, do iling marang sunnah sunai kanjeng Nabi tuntunani kanjeng. Nah, kanjeng Nabi dawuhi kula jenengan sedaya man ahabbani kana ma'i fil jannah. Man ahya sunnati faqad ahabbani wa man ahabbani kana ma'i fil jannah. Sapa wonge kok gelem murid-murid sunnah-sunnahku. Murid-murid agama Islam ya wong kuwi sing seneng marang aku kanjeng. Sapa sing seneng karo aku besok bareng aku nang swarga. Amin Allahumma. Amin. Kulo njenengan iki teng mriki dalam rangka murid-murid agamane Allah, murid-murid sunnahe kanjeng kanjeng Nabi. Atas ampun kuatir kula jenengan iki. Atas teng berita wingi niku Pak Ferdi Sambo niku butuh sing jenengane penasehat hukum, lawyer. Niku butuh wong 20. Jadi setiap saat kita itu dalam kesulitan dalam pengadilan niku butuh kanca. Butuh napa? Butuh kanca sing belani. Akan sidangnya Pak Ferdi Sambo niku walu orang melbu sing liyane nang jaba. Aku lo ngenjang, kula jenengan ngenjang teng akhirat niku nggih bakal disidang teng pengadilane Gusti. Sapa sing bakal ngancani ta? Nah, amale. Wah, amale wong kene top-top apa? Salate apa ya khusyuk kabeh? Jenengan niku lek sholat niku ndak maos Fatihah Bu. Jenengan maos Fatihah niku kelingan Fatihah apa kelingan sing liya-liya? Bismillahirrahmanirrahim. Urip saiki kok sayang ya. Alhamdulillahi rabbil alamin. Rabbombaku ambleh. Ar-Rahmanir-Rahim. Koncore ini kok ya padha ngutang. Nek kula kadang salat niku kados ngoten. Niku kula. Sinten Bu? Kula. Jenengan nggih nggih. Sami. Atas kula jenengan niki monggo do sregep. Lek ana babakan murid-murid syiar agama is kranten kula jenenganku butuh teng pengadilane Allah niku wonten sing ngancani nggih menika kanjeng kanjeng Nabi. Pak dene ya duwe urusan. Bulike nggih gak ada urusan. Ramane nggih padha urusan. Do kuatir kabeh nang pengadilane Gusti Allah.
Ya monggo kula jenengan niki mugi-mugi dipun catet rawuh kula jenengan niki dados bukti, dados saksi lek kula jenengan niki seneng marang Kanjeng. Nah. Para bapak ibu ingkang kita mulyakaken, ingkang angka kalih, kula jenengan niki kedah syukur nek kula jenengan niki termasuk di dalam rombongan nipun Jamiyah Nahdlatul Ulama. Niku nggih kedah kita syukuri, Pak. Kranten satu-satunya organisasi sing ngurusi menungso awet soko kandungan rahim sampai teng liang lahat niku nggih namung NU. Wonten lare nasib bentuk jabang bayi wonten kandungan niku lah para yai don nuturi ayo dinapati syukuran mito mitoni niku sing ngewarai sinten Bu Pak Yai napa Bupati Gubernur pun mboten sempat sibuk sing ngewarai nggih para kiai-kiai N. Lajeng bayine medal mak procot ceprol kali poro yai niku diperintah kuping tengen diadani kuping kiwa diko. Masya Allah sak durunge kerungu karo joko tingkir ngombe dawet sak durunge kerungu sing liya-liya banding-banding kerungu asmane Gusti Allah men resep nang ati niki bocah niki duwe iman singku sing kuat niku ajarane ulama lajeng anak niku tumbuh besar diwulang TPQ diwulang madrasah sing mulang nggih para kiai, para ustad, para santri lajeng Nabi nikah niku nggih ngawontenaken manakiban nggih mboten. Lajeng acara napa mawon kesripahan ya sing diwaca tahlilan terus kula jenengan iki lek melok rombongane Kiai Haji Hasyim As'ari insyaallah pinaringan husnul khotimah. Soale donga Pak sing dicekeli niki ma'iyatullah kebersamaan dengan Allah. Niku namung NU wong teng organisasi tiang teng Jamiyah NU niku kadoso tiang niku melebet bis uang niku lek mboten umpama ana wong canggal ora tau lunga Jakarta tapi pengin nang Jakarta niku paling nang pasar Legi nang Galeh numpak bis jenengane bis Handoyo bis nopo wonten bis OBL jenengan namung jagong tinggal turu tangi-tangi wis tekan Jakarta boten kepikiran supir boten kepikiran lalu lintas kita terus jenengan niki melu bis jenenge bis Nahdlatul Ulama supire jelas para kiai kondekture jelas para santri lek penumpang niku nggih panci warna-warna dipun paringi takdir dados jamiyahipun NU pengikut saking Romo Kiai Haji Hasyim As'ari Kiai Wahab Hasbullah lajeng Kiai Bisri Samsuri. Nah niki pas momen ini pas niki sekalian nyadran to ampun supih kali sesepuh-sesepuh kita nomor siji Mbah Kiai Hasyim As'ari Masyayikh NU pendiri NU nomor loro Mbah Wahab Hasbullah
nomor 3 Mbah Bisri Samsuri itu kita kirim lajeng sesepuh-sesepuh kita pepunden-pepunden desa para guru-guru kita guru-guru ngaji guru-guru agami para pejuang nagari sedaya kira kita kirimi Fatihah mohon para rawuh ingkang kita mulyakaken salajengipun kula jenengan iki kedah tetep sing jenengane niku punya harapan punya cita-cita tertinggi sing jenengane husnul khotimah lantarane napa nggih kula jenengan nderek NU niki wasilah sing paling sae niku nggih nahdlatul ulama meraih kebahagiaan husnul khotimah sinaoso awal-awal niku begedut awal-awal niku ora jelas awal-awal niku berlumuran maksiat dosa ning muga-muga kelawan wasilah khidmah teng NU kula jenengan iki diparingi ganjaran diparingi husnul khotimah niki Pak Yai sampun rawuh dereng. Hah? Dereng. Lanjut. Nggih. Lanjut. Niki Pak Yai sampun rawuh, Pak Yai Fauzi Arkan saking Solo Tiga pindah kaula mewakili tuan rumah saking dusun Janggal Tengah kula nyuwun beribu-ribu terima kasih ya. Kula sampaikan beribu-ribu terima kasih atas kehadiran sedanten panitia atas sumbangan atas toyo kemawon ingkang sampun diparingaken mugi-mugi dados amalan sholihan insyaallah amin Allahumma amin. Di antara keterbatasan mesti nipun menungso niku mesti enten kekirangane pasugatan sambutan napa kemawon kawula mewakili tuan rumah nyuwun agunging pangapunten. Niko Pak Yai sampun rawuh mesti Pak Yai saking Solo Tiga Pak Fauzi Arkan menika kombinasi antara ilmu dan nada jenengan sing judek-judek ke omah mugi-mugi barokah jenengan mriki ketemu Pak Kiai judeke ilang sing susah-susah ganti seneng amin Allahumma amin wabillahi taufik wal hidayah summa assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.